Deni Swantini Balagor kagum panjenengan ipun Bapak Marmo Ibu Kartini saperlu Reni Deanto Pitiran atau Peter Baning Agesang Ami Boy Kang Putra Putri Kinalsih panjenengan ipun Bapak Marmo Ibu Kartini lan nggih Nima Roko Mas Bagus Arianto meka kajeng atur kramaken kaliyan Mas Ayu Nabila Wahyu Marcelina Putra Putri Kinalsih panjenengan ipun Bapak Mustofa Ibu Sri Mulyani ing mijil saking Pucangan Nom RT 3 RW Setunggal Kendal Ngawi. Aturaken gunge panuwun kangge panjulung donga berkah kawilujengan punjo pinanganten sekalian sumrambah keluarga agung panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti. Tarkaton donga pepareng sagotra Bapak Ibu ingkang tasih lelenggar winunggan ya wiji hanges rene menapa ingkang dados sajatipun Bapak Marmo sakala wangsa. Mugi wiwit purwa madya wau dumugi wasana tansah pepareng kawilujengan ring Gusti Yang Maha Agung. Aturaken Sugata tetembangan setunggal lagon kangge Angrantu Widawati menika sinar para kadang putra buana Manembromo Cis Audio ki para kadang Sakura Production monggo sugata tetembangan katur Bapak Ibu ingkang tasih lelenggar wedungahan sakecakno pinarelenggah kanthi nikmati sugata lelipur tetembangan sinar para kadang putra buana. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia.
rasanya petu, manis rasanya gula. Kita lucu rawus agung Morotamu Kakung Semar Putri ugi dan kantun ngatur akar lucu kontur Bapak Ibu para pelikas dayo ugi Morotamu Kakung Semar Putri gak ketemu kontur mugi tansah peparing ngawi lucu gen tumugi kiri adipun soang-soang neka panjulung tunggu sinar moroka jang putra bu ada Kita teraga tetap bagian saut awis sinar nomor kata putra pada nyawiji perokat yang cis audio. Ugi nakadun sakura production Sugoto Manom Bromo sinar nomor kata putra pada sowan lumarep tinimbalan kula kagu panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti wonten ing Dugo Sayutan Sukorejo Kecamatan Pohlem Wonogiri. Haturaken Sugoto tetap bagian ugi dan kantong tetap bagian lelalan rin monggo ngaturaken kunjuk Widyawati kang sampun samanta ing gati siaga ing diri lumarep para kadang putra Buana monggo. Thank you.
Wis kok toto bagian sinar para kata putra bada ingkang micil saking Sido Mukti Laosan Magetan Jawi Wetan. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh sagung Bapak Ibu para tamu sekalian. Sugeng ngadhimati pasugatan ingkang sampun samapta sinambi ang laras toto bagian sinar para kata putra bada ugi ngaturaken wilujeng sonten kunjuk Bapak Ibu para tamu sekalian. Ugi Bapak Ibu among tamu ingkang tasih lelenggan wirunggan. Sawetawis menika hanges reni menapa ingkang dados sajatipun Bapak Marwa sekalian. Nika hanat tepi termaning agesang, kami bawa ingkang putra margya siwi. Doningi jalutara yagung, doningi ini Mas Arianto. Putra putri generasi panjiranipun, Bapak Marmo Ibu Karti wonten lingkungan Sayudan RT Setunggal RW Kalih, Sukorejo, Kecamatan Bobelem, Wonogiri, Jawa Tengah. Nika kajian itu keramaikan kalian ini Mas Ayu Nabila Wahyu Marcelina. Putra putri generasi panjiranipun, Bapak Didik Mustafa, Ibu Sri Mulyani Pucanganom RT 3 RW Setunggal dan ini saking Kendal Ngawi aturaken sukoto tetembangan aturaken gunge panuwun panjulung donga berkah kawi lujengan kunjuk amang gugati sagala wangsa ugi sedaya kemawon ingkang karawuhan wonten dalem mriki mugia tansah peparing kawi lujengan sakara-kara rinengga kanimani sing pambudi Bapak Ibu para pendengar sedaya antur sugoto sinar para kadang putra buanda mriku Tinar buka sinareng krijaning campursari putra buana. Nuwun. Kepareng nuwun kawula nuwun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rene-rene ngaturaken dhumateng panuwun kunjuk amat kuwi panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti sakala wangsa nuwun dipatur bismillah alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil amyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du rinengga kanimani sing mambudi kanca Bapak Ibu ingkang para para pinilenggas sedaya ingkang saduh kinurmatan niki boten kata lumben ngaturake jumateng para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang mapan wonten ing Dukuh Sayutan RT Setunggal RW Kalih Sukorejo Kecamatan Bobelem Wonogiri Jawi Tengah ingkang tansah kala tinabekten nggih kunjuk Bapak Ibu para pinenggas sedaya ingkang tansah lenggahan sekecak no pinarak lenggah nggih kunjuk dumateng para alim ulama Rama Yai Ibu Hajah Kanca Santri ingkang rinten dalu sumandhing kitab suci Wahyu Nairobi ingkang tansah kala taat patahipun Katur hamba gugati panjenenganipun Bapak Marmo sekalian Ibu Karti aturaken dhumateng panuwun menika sampun hanimbali sagotra para kadang campur sari putra buana ingkang mijil saking Sido Mukti Plaosan Magetan Jawi Wetan
Ugi marang abiyanto para kadang Cis Audio ugi kasengguyung dokumentasi Sakura Production nyataraken donga panuwun. Ugi ngaturaken wilujeng lenggahan kunjung Bapak Ibu among tamu sedayanipun ugi para kadang kaneman ngaturaken wilujeng sonten sagecakna kanthi pinarak lenggah sinambihang larasa pembangen sinareng para kadang putra buana. Sholatu wassalamuhu mugi gojo cuma dengar sana pun jujuan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam redini ganti sedaya berkah syafaat kula dalam panjenengan sami nika saged makempal manunggal nyawiji agrestreni menapa ingkang dados sajatipun Bapak Marmo sakala wangsa mugi peparing donga kawilujengan wiwit Purwo Madya ngantos Wusana tansah mangke kawilujengan boten-boten aral satunggal punapa. Kathah Bapak Ibu ingkang tansah lelenggahan satuhu sengecakna binara lenggah sewet kula lumarang para kadang campur sari putra buana nika kakaden Dwi Hangga Widyawati ingkang wedangan sonten menika sampun samapta ing gati siaga ing diri ngaturaken tetembangan sugata lelipur kunjuk Bapak Ibu para pelenggah sedaya. Radege Widyawati ingkang nomor setunggal wonten Limas Ayu Rahma putra buana ngaturaken jumeneng. Gewit jawab tega kalah cikikan, peninggi wonten Limas Ayu Sari Putra Buana. Abu Gazi cuma nak ngebunun Widyawati mereka wonten Limas Ayu. Nia putra buana yo nyaturake mulu cerawo Pak Saroso Triyanga Widyawati sampun jumeneng atur segala pertembangan samanta ing ati siaga ing diri dari iki kula pribadi madya para nenggen ora nipas sigit panyengguyung para kadang putra buana nika wonten Cis Audio Sakura Production ngaturaken kuping panuwun tinarbuka kerjaning putra buana. Allah sari, ewa sari mandar
Kadarakan kungi paluun meniko tidak tugasin ada pada kadang gerita nih campur sari putra buan dah oke kasih guyung cis audio oke malam bromo Sakura Production meniko live streaming berada oh sinyal terhalang sinyal oke yang nantinya kalau live streaming meniko sakit dipun tinggal wonten Android di panjenengan sami bapak ibu meniko harganya miring gambari celing meniko Sakura Production dari celaket bulu gunung Mas Pujo terima kasih. Aturaken gunging panuwun ugi ngaturaken melujeng rawuh Bapak Ibu sakecak no pinara lenggah sinambihang laras tetembangan sinareng para kadang putra buan ugi ngaturaken sugeng kundur Bapak Ibu para tamu sekalian mugi tansah saking ngawilujengan dumugi kriyane pun sowang-sowang aturaken sugoto tetembangan lumarep tinimbalan keluarga kagung panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti wonten ing Dusa Sayutan RT 1 RW 2 Sukorejo Kecamatan Popelem Wonogiri Jawa Tengah. Ngaturaken sugoto trihangga sampun samapta ing gati siaga ing diri heeh. Menika awit pangapunten Bapak Ibu ora mung tamu, menika kula wonten nginggil panjenengan menika ngapunten heeh. Sugoto sinareng para kadang putra buana. Pelok 6 ya. Dindingane pelok 6. Heeh. Ning bukule aja dipecahi to, Dir, yang kancane. Yes. Lungsu-lungsu derek udu niko sowan lumara keluarga ke manjanane pun Bapak Marmo jenengane sak pira pelok 6 aduh nyai dengarkanlah ngurangi rong lagu dangdut iso dinggo bawa kok. Cintaku tulus dan suci sama nyai. Nah, yang ono. Sama gitu. Mungkin ngaturakan dulu jokuntir, Bapak Sarus Osa Barayat, mungkin ngaturakan gue ngepanumun. Nego mugi tansah mangke kawi luceng dumugi griyane pun sowang-sowang. Ugi kala wau sampun wonten rumebet nangkala saking para kadang sinomen wonten tetek ati bojo loro Terminal Madiun Ngawi Tiara Satru 2 Mangkupurel yo iki oke. Ngaturaken gunging panuwun. Yo Nduk Rahma sowan. Hai aturaken sugoto tetembangan sinareng para kadang putra buana yuk. Saya senang merengaleh.
Nah iki ki biyen kakak kelasku gek jenenge Singo lho roku ki. Wis ora dadi ngopo. Nggih, niki sakderepun ngaturaken sugeng sonten kunjuk dumateng para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nika. Ugi nderek tetengo kagem temanten berdua, Mas. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ugi barokah. Nggih, cepat mendapatkan momongan. Neng mulinge siji, kanggo pinanganten sekalian aja pegatan. Yo yo kok wis paham sih. Kuwi bagus lho. Kuwi aja pegatan iki sama awakmu dhewe lho. Kula nyuwun balung. Loh, aku iki ora pegatan, Nduk, ning kon ijolke. Mbok ijolke, tapi go ngoleh. Ora ngoleh. Mas Hari, Mas Yaton, Nanang sekecakne nggih. Napa mangke mbok bilih kersa pisu Mas Wanten. Niko dari rombongan Pok Ringin. Kowe kok, Bro? Lho, lah aku gaweku rono kan tanggapan mesti sangen. Langganan berarti. Sekecakne bapake. Nggih. Mboten betah sunduk wae. Sunduke didelik nih dia. Dek Rahma, mereka wonten panyunan saking para kadang sinoman mending kawit jumbo kalian suasono ngaturaken tuh kembangan tinggal jumbo suasono langgam-langgam mungkin monggo Pari Purno menunggu nampung setunggal bokos setunggarin Jumeneng mangke namung saged yunggo tuh panyunan saking para kadang sinoman inji Pak MC Pak MC kerasa bawa malih nopo pripon cuman balung aku kuwi ngerti kowe kaya cok bakal lho. Bature ketan mening-mening ngono maca ngerti dirimu kaya cok bakal. Lah mong baguse kaya ngono kok cok bakal ki piye to? Aku iki seneng, Dok. Kamar kadangku siji kapan ning daerah lor kono. Ayo ndang numpak odong-odong kulo. Diimbir-imbirne sampe turu-turu. Heh? Sampe turu aku. Sampe turu? Heeh. Turu e kantare kuwi. Ayo, ngaturaken tetep banget riyen sawet awis. Oke, sekitarnya kagum para tamu di Lujeng, ada patu pasukan yang sama-sama tol. Sugeng Mega, Sugeng Trafik, asuh datang yang sambut kantor gitu. Gawe wis bebek ya sekara kuwi. Heeh, wis bebek wis. Wis bebek. Kadang-kadang wis bebek wis kapene wis ngaturake dumateng wong, ngaturake Lujeng Kuntur Bu. Nggih. Lah mengke kula tak mriku. Heeh, iya bacutke. Thank you.
bakso. Bakso, bakso ini enak mas. Engkau Mbah Mamlo. Pribon. Juragan ini bakso. Di panyungunan mangke pun nyalirane panyungunan ten tembange jeneng Para Kadang Sinoman mereka awit sugoto gilir kumandu setunggal bagus setunggal riyin kajumenengaken paripurna menika tiri hangga widyawati sampun jumeneng menika badhe anpuni panyungunan panjenengan wonten ayo Nduk Sari putra Buana aturaken sugoto tembangan. Wis ki opo to ki? Lah kanca-kancane pripun kabare sami Wiludes? Wiludes ngene. Lah jenengan pripun, Mas? Alhamdulillah, iya wis panen tilo. Oh, piye? Piye panen. Mangkane iki dina iki wis kudu wegah ae. Ora sida Wiludes, heeh, ora Wiludes kok. Hawane wis kaya ngene sumbangan akeh. Penting lak panen tilo. Heeh, sing penting ya ora kuwi ingkang baku. Ya akas waras. Pun maringi panjang yusma rejeki lancar. Enggal paringi. Sumrambah Bapak Ibu para pelenggah sedaya ngono. Heeh. Ora kanggo awake dhewe ndongone kanggone ya wong pirang-pirang. Ndongane MC-ne barang ya. Ndongake piye? Ndongane ndang tambah meneh. Tambah meneh opone iki? Lah jare dijolke. Woi, ya. Oh, lali. Maksudnya dijolke piye ana bengkel. Oh, ngono. Lagi rusak. Tasih rusak. Aturaken salam pak hormat kanca Bapak Ibu para pelenggah sedaya. Ayo, Nduk Sari. Nggih. Pripun? Oke, kalau mau ya ada panyuwunan saka Para Kadang Sinoman mereka langkung prayogi yang manggirin mereka ngaturakan sugoto tetembangan yang ngalus rumiyin. Mbak Bile, Bapak Ibu among tamu sedaya mangke manyuwun tetembangan kasumanggaaken ugi panyuwunan saking Kadang Sakura Production dok. Ono tembang ninggal katresnan. Iki yang spesial kanggo Kadangku sing kameramen ning ngarep iki. Iki lagi nandang bronto. Lah curhat to, Mas. Iya iya. Panyunan kang lilis. Aturake monggo. Ningkar ningku. Thank you.
alhamdulillah. Alhamdulillah. Hawane semriwing ngrungokke Nduk Sari ora-ora bawa. Anjir, kalian masing mah. Sapa to sakjane jenengan iku namine sinten? Aku ta. Heeh. Kuwi rasane. Ya. Oh, ngerti ku ya singa ngono ta. Hawane semriwing kaya kados apes kang gumandul. Nggih, nyenengke temanten anyar. Nyenengke temanten anyar hawane, heeh. Monggo ngaturaken tetembangan sapa ta wis nira para kadang. Putra Buana. Yen lewat. Thank you.
berkahipun mereka katur bapak abang tamu mereka ngalenggar wonten paling ujung lah mereka wonten ler mereka nggih mereka pundi mereka derek ono kono ler di to ki pamuntun mereka pundi ya pak oh ler to idul lha bener ler kok oh ngono jare wonten mriku mau bapak e mereka wong tamu mangke kasul berkahipun Rono lho. Ono iki kulor nek kono kulon. Oh iya. Kok marai. Si pekok aku berarti ya. Lah ning kene kobeng iki piye? Iki mangke kasuwun berkahipun nderek. Iki sumbangan dono sewanten sinar para kadang putra bana. Tasih setunggal Widyawati ingkang dereng jumeneng sinar para kadang putra bana. Ya. Nduk, Nia. Sore wilujeng, Mas. Sore wilujeng sore. Pripun Mas kabaripun? Alhamdulillah iki membaik. Membaik. Memburuk apa membaik, Mas? Alhamdulillah membaik. Oh, anten. Enggak. Wis pirang sasi enggak kepethok, Mas? Ya wis ana rong sasi, rong wulan. Oh, anten. Ketemu is penting. Kita kangen para, Mas. Alhamdulillah ya wis 80. 80 ki 80 apane, Mas? 80% to. Oh, anten. Biasane. Rong kulit digawe nang ndi? Nang mburi kuwi. Inji. Aturaken sugo tata tembangan. Ugi aturaken wilujeng wonten Pak Debeng mangke pinarak. Nggih, nggih asma anggaken kundur panjenengan sedaya tansah mangke kawilujengnya dumugi griyanipun sawang-sawang. Aturaken tembangan awit menika manipurna wonten panyuwunan ingkang sampun samapta sinarang para kadang sinoman. Tembanganipun wonten tetek ati terminal Madiun Ngawi, heeh. Setunggal lakon riyen ya Ndok Nia. Sakderengipun sugeng sawonten inggih para tamu sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten inggih Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lha ilangmu kene mau kula salam kok kaya kecokot. Kecokote piye? Niki iki ijek ngono Pak Mas Republik Indonesia apa mboten Mas? Iki ya Republik Indonesia. Oh manten. Aja mongkat pakakne glagah. Yo ngaturakan sugo tata tembangan sinar para kadang putra buana nyawi cicis audio ugi adang kawula menika dipun abadikan Sakura Production kaos kundi bagiane. Ya sinareng Nia putra buana.
Kadang-kadang permintaan dari teman-teman Sakura Production ngaturake kangge panuwun menika hanumune panyuwunan badhe tindak pundi. Oh, menjane kasuwun berkahipun ngoten bapak monggo. Napa mangke mawon mangke kasuwun berkahipun. Menika hanumune panyuwunan saking para kadang sinoman menika wonten tetek ati bojo loro ugi terminal Madiun Ngawi Tiara, mangkipun pinanggane setunggal boga setunggal panyunan panjenengan menika kadang-kadang sinoman ingkang saperlu derek mangayu baja tetembangan sinareng para kadang putra buana menika kuwi aturaken wilujeng kondur para tamu sekalian mugia anggenipun kondur menika peparing wilujengan kawilujengan boten-boten arasa tunggal pun apa Allahumma amin dumugi Kriyano pun sowang-sowang awit menika nggih sowan kalau sampara kadang putra buana menika pangapunten menika papan nggih wonten nginggil kirang nuju prana dumateng andika sami menika lepat nuwun pangapunten panyunan saking para kadang sinoman karipto sinareng para kadang putra buana ki gangsa gang loka nontone wis libur sawetawis ngaturaken panyuwunan wonten Madiun Ngawi, Terminal Madiun Ngawi. Spesial permintaan dari teman-teman sinoman yang diaturkan pada kesempatan sore hari ini dengan berpartisipasi wonten dalemipun Abang Gugati, sohibul baik panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti wonten ing Sayutan Sukorojo Kecamatan Pembelum Wonogiri Jawa Tengah. Tentunya bersama Putra Buana Jis Audio dan juga Sakura Production ngaturaken Gugi Panuwun. Ojo Bapak Ibu ingkang tasih lelenggar wirunggahan menika nikmati tetembangan sinar para kadang putra buana. Ugi agami ibu-ibu para kadang sinoman yang nantinya ingin menyumbangkan suara emasnya kami haturkan dengan sepenuhnya ikut berpartisipasi dengan teman-teman putra buana. Ya, bersama putra buana permintaan terminal Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi.
indah mawa cokoro semuanya, dan juga kakek bapak Linmas juru parkir yang sangat biasa di ujung sana, terima kasih dengan salam robot bersama teman-teman putra buana yang katuragan kukip atuun dengan spesial untuk pendagang kakek bagian dengan kengaturagan sepeda balik ilu jangka rabu bapak ibu orang tamu sekalian sekecak dok penyara lega nunggi ilu jangka nikmati pasukan dan ikan sambun sama to sin nambiang laras atau pendagang sinarang porokadang putra buana. Dan juga diaturkan dari teman-teman Sinoman, mangge mobile ingkang badhe nderek gregaken swasana pisumbang dana swanten kasumanggaaken. Ugi Bapak Ibu among tamu mangge kasuwun berkahipun menika awit nggih pangapunten menika nembe sepindah kalau suar wonten mriki menika kados padatan mangge sinten kemawon ingkang nderek gregaken swasana mangge wekdal saha panjenengan kasumanggaaken ngoten cinaket sinareng para kadang putra buwana. Ya, Dok Rahma, tulanan fotokopi ngeprint ku bae. Ora ono kene ora nang kono. Gak enek sinyal kok, Mas. Aku wis mangkane moh. Menenge HP ku. Wis ora dolanan komputerku. Oke, Mbak Rahma, Mas Manten dan juga Mbak Manten kalau mau nggih anu joget-joget mungkin. Nggih, Bu Sulis yang joget-joget. Bu Sulis. Oke. Bojone Mas Sulis aku ora ngerti jenenge bojone Bu Sulis ngono ya. Mas Sulis karo bojone. Heeh. Bu Sulis. Bu Sulis. Nggih kae mbok pilih wonten wekdal kasun berkahipun ugi kagem Mbah Marmo ugi Ibu Karti mangke mbok pilih manyuwun tetembangan kasumanggaaken. Nika kagem Mas Manten minta lagu apa? Ugi Mas Manten, Mbak Manten. Sing penting aja njaluk lagu klebus Mas ya. Ini klebus terus ra karu-karuan. Mangku purel lho. Bar kuwi ndekem. Pokoke aja njaluk lagu klebus nek ya ini. Nek njaluk klebus ku jam 12 bengi wis cocok karo suasana. Ya ini iki wis marai. Nek permintaan klebus apa? Ora. Saka kadang Sinoman iki klebuse dicorek. Oh. Tetek ati. Ono tetek ati bojo loro Tiara. Aku ngumun ya, karo genduk tiarai kapan yang gondong mantu ini bagian kajang jayeng kok iya teko wae ngono lho tukang isa-isa tiarai ya isa kok nduk tiara leh madus wis burung kapan yang gondong mantu kok tiara ya ngene banyak pun saking para kadang Sinoman
Ugi Mbok Bile mangke katur Bapak Ibu ramung tamu sedaya ingkang lelenggahan Mbok Bile mangke dereng ngregaken swasana pisumbang dona swanten kasumandhakaken setunggal baka setunggal. Nggih, niki diparingi tetek ati, Mas. Apa? Tetek ati. Lagune tetek ati spesial. Nggih. Untuk teman-teman Sinomar. Nggih, jampine pun sayang nggih, Mas. Tambah kesel. Aku wis kaya kaya apa? Bersama putra bener untuk kalian semuanya, Jis Audio Sakura Production. Kau tak boleh.
ngetek ati permintaan dari teman-teman senyuman menika ngaturaken gunging panuwun panjunan panjenengan sepenggal-penggal pun benangkani tuh niki awit menika wonten numolo nabolo ingkang lumebet dari pasukan Tosca tetembahanipun wonten rungkat widodari ya ditunggu dulu niku ngaturaken gunging panuwun panjenengan sepenggal-penggal iki arek nyanyi dhewe lho Mas pasukan Tosca pasukan Tosca Mbak yo Mbak lagu ya, mau nyanyi sendiri dari, mungkin joget nggak, joget orang apa-apa orang belum joget nih seorang kepoyoh-poyoh kepoyoh kayak biar loh Mas poyoh kayak manuk kiri-kiri oh manuk poyoh poyoh kepoyoh-poyoh nika tasih wonten bojo loro nggih Tiara nika panyuwunan saking para kancan sinoman bojo loro sampang biru lampune disko Cirah ngelu, mikir bojo loro sih jiwae ora entek-entek. Siji ora oleh. Aku ki wis oleh. Aku ndra aku awakku wis kok mateni kaya ngene. Wis oleh tapi urung apa? Urung tiga bali. Urung kemule. Nang tiga mule to. Isih eneng luar. Luar rumah. Apa urung daden? Ya wis daden cuma wong sing nang Jepang. Oh, ngono ya ya. Di dua terbaik untuk mempelai berdua niko Mas Manten dan juga Mbak Manten sanggenah mawaddah warahmah wabarakatuh. Amin. Aja bojo loro lho Mas Manten. Iki lagu tok iki. Telu malah. Malah telu piye to? Siji iki arep kok kok wis telu iki aja purun Mbak diduakan jangan-jangan mau. Aku pasrah Mas. Lho kok pasrah piye to? Spesial permintaan dari sinoman Bujur Loro. Ini kok hanya untuk pembagian Putra Buwede. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Tujuh loro spesial permintaan dari teman-teman Sinoman. Dengge yang lu mabun kalau mau saking pasukan Tosca. Mangge pembinaan istri kebakas tunggal. Dan juga untuk teman-teman semuanya dari Sinoman diaturkan terima kasih. Ugi ngaturaken ulu jeng sonten kunjo sagung moro tamu. Ing atase lelenggahan saking sakne pinarak lenggah sinambi yang laras tembangan. Menika sopan tinimbalan keluarga agung panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti. Lumaram sowan para kadang campur sari putra buana ingkang bijil saking Sidomukti Kecamatan Pelawasan Kabupaten Magetan. Teringge menika handene ndedonga ugi panjulung donga berkah kawilujengan kagem menggugati panjenenganipun Bapak Marmo sekalian. Anggenipun harang tepi termaring agesang ngami wau ingkang muter marga siwi Doninge Roko Mas Bagus Arianto Jalutaraya Agung panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti wonten ing Sayudan Sukorejo Kecamatan Pepelem Wonogiri Jawa Tengah. Menika sampun kajinatu kramaken kalampahan kanthi wilujeng boten-boten arah satunggal punapa kaliyan Mas Ayu Nabila Wahyu Marcelina. Putra putri kinasih panjenenganipun Bapak Didik Mustofa Ibu Sri Mulyani ingkang mijil saking Pucangan Om RT 3 RW Setunggal. Niko saking Kabupaten Kendal, Ngawi, Jawa Timur. Saperlu menika harang tepi darmaning agesang, mugi-mugi anggenipun nanggepi bebrayan samudra, tansah mangga kawilujengan, atut runtut dados mimilan mintuno, sakinah mawadah warohmah, ugi kaijabahno kalebet barokah. Untuk tetembangan menika sinar warakatan putra buana menika kalajengaken panyuwunan. Dengan saking pasukan Tosca, dengan atau banyak pun ponton itu dari rungkat de sari, yo kanding Roma seperti kagarapno serampat, yo sinarang murakat yang putra buana, dengan pun Barso Roko Mas Chandra, PP putar putar, yo loh ai. Sinareng moro kadang putra buana. Nggih. Hawane sumilir. Sumilir angin. Sumilir angin. Sore. Sore. Mriko sopan lumarap tinimbalan kula kagung panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti. Ibu Kanti. Karti. Oh, Karti. Ibu Karti. Mriko juragane bakso. Bakso. Wonten pundi? Ono ing Pelawasan. Peken Pelawasan. Oh. Jenengan pinarak pripun? Pelawasan aku ki
Lek gak kleru ku wis bola bali ngrono. Gratis, Mas. Maksudnya yang terminal. Lho nyapa? Iya tumbas bakso. Mapak sinden. Tumbas bakso. Oh, tumbas bakso. Tak kira ngeterne. Ngeterne sapa? Wis ora. Wis ora. Oh, alah. Ora. Dia lu mebet, nah wala saking para kadang pasukan Tosca. Tosca. Widodari karo Rungkat. Nggih, menika tasih setunggal dik wau. Tiara. Mbak Bile kagem mbak-mbake masukan Tosca kasuwun berkahipun ayo. Derek pisumbang dono swanten ora apa-apa kleru ya ora dihukum. Nggih, monggo Mbak Tos. Ayo saking pasukan Tosca, ayo kasuwun berkahipun. Oh malu. Sumpah. Alah. Mboten sakit kok. Ketoke wedi no Mas. Oh iya. Lah kejare nang kene nang singa kok ya wedi. Insyaallah niku sampun jinak. Mboten sakit ayo. Wong mboten sakit mawon kok. Cih monggo monggo. Wis to manut aku penak penak. Mboten murun Mbak e. Joget mawon nggih. Nggih. Malu malu kali sinten. Kali singa. Monggo ingkang pun pinakane pendirian Tiara. Mari para mangke saking masukan Tosca wonten Widodari Kenyatung. Kudu ngaturaken dunya panuwun Cis Audio Kang Awit Channel Sakura Production. Thank you.
acara penek no blimbing kuwi. Terus? Lunyu-lunyu penekan lho. Kelinamu kan nang di. Piye iki? Arep menek blimbing. Oh alah, lejare kon menek. Tembang urung teng kene urung apa-apa kok ya wis ngale. Heeh. Pripun? Alhamdulillah para tamu nipun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Kartini menika es Banyumili alhamdulillah berkah barokah. Alhamdulillah menika ing benjang saged tuturah berkah menika dipun bentoteng tanah suci Mekah. Allahumma amin. Aja sangku nek lek wis mantuk saka tanah Mekah suci ya tanah suci Mekah kok awake dhewe wis srasahane disauni sarung. Nika Duk Sari nggih. Tasih wonten panyuwunan saking para kadang pasukan Tosca. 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 Ibu-ibu Tosca. Ibu Tosca. Di dalam banyak sekali. Di dalam sana. Kagem ibu-ibu ingkang lelenggahan wonten lumebet wilujeng sonten. Santen Mas. Wilujeng lelenggahan. Mbok pilih monggo jogetan mriki Bu. Dereng panas Mas. Lah ngomongne kaya ngene kok panas. Lah iya. Lah sampe ku bengi. Nek mengko mengko bengi kuwi ya mungkin pasukan sinoman ibu-ibu Tosca. Mangke kasuwun derek jejogetan. Apa nus lagune Joko Tingkir karo Jawa Banding kene mesti tang mbrutuk. Heeh. Menika pamundutanipun napa? Pamundutan wonten Widodari. Ugi wonten Rungkat. Nggih. Napa malih? Nggih siki mung loro iki bae. Oh, sampun kalih kemawon. Ya mbake pasukan Tosca. Kok malah kirik-kirik? Nggih, diparingi Widodari. Ugi sampura paripurnane panyuwunan saking pasukan Tosca mau kepilih mangke Bapak Ibu omong tamu badhe ngregahaken swasana pisembang dono swanten kasumanggaaken monggo cinaket. Sinareng moro kadang putra buana. Mbah Marmo mangke nyuwun tetembangan apa? Apa lho. Mak? Oh, lho. Sing boten pirang niki. Biasane nek wonten kali tang griya nang karo yen liwat aku kelingan. Iya. Karo kodang kuning. Mangke pun samapta tetembanganipun. Panyunan saking kadang pasukan Tosca yo Widodari napa Rungkat kasemanggaken. Ayo, buat teman-teman pasukan Tosca, joget yuk. Kok malu? Thank you.
lagu enggak apa-apa Mbak Ayo. Antusnya dengan hadirnya teman-teman putra Buwana. Enggak setunggal lagon Widodari sudah diputar. Dan juga masih ada satu nomor lagu Rungkat. Yang mungkin mbaknya satunya itu ada mikrofon masih ada satu. Wis to neng kene aja panik aja gugup. Iki jinak singone. Kok yuk, pripun Mas? Mbak, ini dengan Mbak siapa? Mbak Selfie, terus Mbak Dini nyanyi. Permintaan dari Mas Manten sama Nia, sama penyanyi. Nah, lagunya meninggal spesial, permintaan dari pasukan Tosca dan juga permintaan untuk Mas Manten, untuk Mbak. Mbak siapa Mas? Rindi? Dini, Mbak Dini. Nyanyikan satu nomor lagu persembahan untuk mempelai berdua dengan ucapan sakinah mawaddah warahmah. Lagunya yang mana? Lagunya apa? Lagunya apa? Kok iso ya? Lagi sakit lho. Nah ngonten lho Bung Gian. Panjenengan ngonten kersane pun gayeng. Nyanyi asal lho ngonten niku ke. Joget nggih asal wonten mriku muga wekdalipun tasih lodang kagem ibuke. Mbah Marmo, mangke kasuwun tetembangan derek Riki Wisumbang Dono Swanten nggih mboten napa-napa. Lagunya bersama Putra Buwana dari teman-teman pasukan Tosca ada Kok Iso Yo, Mbak Bila dan juga Mbak Dini dengan persembahan nika satu nomor lagu untuk mempelai berdua. Semoga tercipta keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Putra Buwana Cis Audio Sakura Production. Oh,
Aja klebus ya ning klebus iku aku wis mare blarutan. Ugi kalau wau saking amangku ganti mika tetembahanipun panyunan wonten Blitar ugi wonten sambel kemangi ngoten nggih Mbah Kum. Heeh saking Ibu menika tetembahanipun panyunan wonten Blitar ugi mangke wonten sambel kemangi. Heeh kareptos tinggal bagus tinggal. Yuk. Buat teman-teman pasukan Tosca. Ojo bandingke 1 2. Yo. Pak MC. Pripun? 1 2. 1 2. Mboten. Ojo dibanding-bandingke napa 1 2. Yo. Mbak Dini. Oh, aja dibanding-bandingke, Mas. Nuwun sewu. Pak MC. Ya. Lagunya apa? Ojo dibandingke dengan Mbak Dini dan juga Mbak Bila. Yuk, spesial permintaan dari pasukan Tosca ada ojo dibandingke. Ugi paripurna tetembangan mangke kandhi irama lengkananta panyuwun saking Hambangku Gati wonten Blitar ugi wonten sambel kemangi. Karepta setunggal baka setunggal mangga wonten ojo dibanding-bandingke. Yuk. Thank you.
lagi enggak apa-apa lho, lagi. Oh, nanti. Ya. Terima kasih Mbak Dini dan juga Mbak Bila. Mega menyumbangkan suara emasnya bersama teman-teman Putra Belanda. Dia berkata terima kasih. Permintaan dari pasukan Tosca. Oke, kalau mau manyunan saking abang kugati untuk tetembahannya pun Blitar. Oke, kalian sambel kemangi menengok panyumunan atur sugotno pun benangkini setunggal bagus setunggal nika suman lumana keluar gageng panjangnya pun abang kugati Bopo Marmo saka kolombong langsung dan inggi ada tepi termani aja selang miwagang Putra Marga Siwi Dodinggi Roko Mas Bagus Arianto ngajinnya tuh kerama akan kalian Mas Ayu Nabila Bahyu Marcelina Putra Putri Kinasi panjangnya pun Bopo Didik Mustafa Ibu Sri Mulyani engkau nijo saking Pucanganom RT 3 RW Setunggal Kendal ngawi ngaturaken gunge panuwun sugodo tetembangan lipur sinareng mara kadang Putra Buana engkau badhe sonten menika kasengkuyung CIS Audio ugi wonten kadang kameramen dokumentasi wonten Sakura Production ngaturaken gunge panuwun heeh nika hanyuwune panyumunan saking Hamang Gugati lumarang mara kadang Putra Buana Mas Ayu Rahma monggo aturaken jumeneng atur sugoto tetembangan sinareng para kadang Putra Buana ugi ngaturaken wilujeng kundur sagung para tamu mugi tansah mangke kawilujengan dumugi griyanipun sowang-sowang ugi ngaturaken gunging panuwun ambek bilih mangke kagem pepundhen kawula Bapak Marga mangke kasuwun berkahipun ya Duk Rahma ngaturaken sugoto panyunan saking Hamang Gugati menika wonten Blitar kalian sambel kemangi heeh karipta samapta ing gati siaga ing diri ugi ngaturaken wilujeng sonten punjo bapak ibu wong tamu ing tasih lelenggahan ugi sedaya kemawon ingkang tasih jejibahan wonten dalemipun Hamang Gugati panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti panyunanipun wonten Blitar kutha cilik kang kawentar ugi wonten sambel kemangi. Napa riyen kula manut mawon, Mas. Iki men sugata karo kadang karo panjak-panjak iki. Sambel. Sambel. Yo. Ini panyunan saking Hamang Gugati kagem Ibu Karti wonten sambel kemangi
gak hatimune Pak Yunas saking ngambek jadi niko Ibu Kartini poten sap dalam kepengi karep to para kanjeng putra buyana. Kudu mangan. Luwe to Mas sampean. Ora, wis kancane artine anu. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu para tamu. Wis rawuh para tamu. Sugeng pinarak lenggah. Pinarak desa keca sinambi yang laras tetembangan sinareng para kadang putra buwata. Ini goreng. Wis ora apa ngono. Kok dicetak ning ngono kuwi piye to? Aku bosan syarat. Taksi wonten menika Blitar. Kutha cilik kang kawentar panggenan saking Abang Bugati menika karipta sinareng para kadang putra buana. Nggih. Wis pokoke kang Tobron niki wis nyambut gawe lungguh kok udah tudut karo mani gedang. Iya kok. Iya, menika Blitar panyuran Abang Bugati karipta. Yo putra buana. Thank you.
Kabupaten Blitar. Saking emang gugati, nongkrongin kalau pak wonten sambil kemangi, mungkin akan ten menengok wonten Blitar, panjuran saking emang gugati panjuran depo ibu Karti, menengok kalau marah sang kalau wongso, anu tapi termaring yang kesang nongkrongin kami wong kamu termargo siwi, mukio gandi lulus sudah harjo, wiwit purwo mantio wasono, tansah manggio kawi lujeng yang saya koro-koro, bapak ibu ingat hasil lenggahan sabu tawis, nongkrongin ingkang hatami pasugatan dahar wilujeng dahar kan di martu marti kan di mana sinambi yang laras tetembangan pidani pun campur sari putra buana meninggal yang mucil saking Sido Mukti kecamatan Pelosan Kabupaten Magetan Jawi Wetan atur sugoto menika sewan lumarap tinimbalan berkah kemanjanai pun Bapak Marmo Ibu Karti ugi peparing panjulung dungo berkah kawilujengan kunjuk pinanganten sekalian Dodige Roko Mas Bagus Arianto kalian Mas Ayu Nabila Wahyu Marcelina Mugio tansah kados atut runtut katyo mimilan mintuno sagena mawa dawa rahmah boninggal-inggal binaringan putra-putri kang soleh lan solehah atur sugata kawedangan sonten menika ugi kasengguyung kadang Eulogis Audio ugi wonten Sakura Production ngaturaken gunging panuwun Dodige lumarap Bapak Ibu menika tetembangan ugi ngaturaken wilujeng kondur sagung para tamu sedaya tansah manggil kawi lujeng dumugi griyanipun sowang-sowang menika piganing sestya tetembangan atur sugata sinarang para kadang putra buana karipta menika kanthi irama ingkang irama seger sinamu lungo sik makmu kuwi sik kadangku iki jan ngaturaken lujeng rawuh sagung para tamu menika atur sugata tetembangan kalau kita naken spesial kagem juru parkir Pak Dewakde semangat kalau kita naken tetembangan bayi bahagia wonten dalawipun Bapak Marmo Ibu Karti yuk wonten satu nomor lagu bersama teman-teman putra buana dan juga Cis Audio Sakura diaturkan spesial untuk Bapak Limas di parkir.
terakhir ada lagi mendung gunung Abi. Teman-teman Sakura Production, Cis Audio Motor Sebah Dungun. Spesial untuk Bapak Linmas sudah juru parkir tentunya
Gen teriring spesial ada satu nomor lagu langit mendung gunung kawin katakan gunung panuwun. Nika sebenarnya paling ngatur akhirnya wilu cengrabu bapak ibu para tamu sekalian. Wilu cengrelenggahan sinambi medanotno atur sugoto. Nika sewonton dalemipun habang gugati panjenengan ini pun pemarmo ibu Karti. Tetep bengen menika atur sugoto lumara para kadang putra buana kasengguyung di audio. Nika wonten sakura rodah sana ayo. Nika taksih wonten tigang lelakon malih katur bapak ibu para pelanggar sedaya atur sugoto tetep bengen. Mangke pamuntun awit mangke dalu tasih dipun lajengaken atur sugoto tetep bengen sinar para kadang putra buana. Yo Mbak Yusari kasuwun jengkar saking sasana Malenggahan. Nah, ini kadang-kadang ini yes, karep tong, awas kalau. Ada permintaan mangki dari cewek. Teman-teman sinoman TKW. Oh TKW, ya. TKW dulu. Oke. Permintaan dari teman-teman sinoman ke atur sugoto arep dhaharan ngaturaken gunging panuwun. Menika ugi nyuwun tetembangan TKW. Ora kepedesan kowe. Heeh. Ngerti ya. Aturaken. Iya. Aku kan ngomong terus. Kamu minta. Kamu ya. Beli. Oke, untuk pasukan juru parkir sudah diaturkan permintaan satu nomor lagu dalan. Langit mendung kutong awi kok dalan. Aku ya senengan lak dalan. Mah keceplosan aku. Menika hanyune panyuwunan ingkang pundriyin. Saking kadang sinoman kalau mau wonten TKW. Menika tiga lagu kita mengaturkan pada kesempatan sore hari ini Mbak Sari. Menika awet mangke kalajengaken mangke dalu yuk. Ngaturaken gunging panuwun kagem para kadang sinoman antar sugeta menika jenaket sinarang para kadang putra buana. Ya. TKW bersama putra buana permintaan teman-teman sinoman langsung dikasih. Teman-teman sinoman mantor semua. Thank you.
Mas Sinoman. Ya, diaturkan permintaan ya, dari teman-teman Sinoman lagunya TKW. Ya, oke. Manut, Ustaz. Enak. Dan juga yang nanti untuk nanti malam Mbak Dini dan juga Mbak Bella nanti kami mohon untuk gabung lagi. Lagu ini disiapkan yang omah. Ojo lagu ini kuih-kuih baik. Ya tadi permintaan dari Mas Tukang Nginceng. Dari kameramen dan juga yang ini dari Mas Soundman. Soundman. MC juga MC Man. Nek penyanyi piye, Ma? Dari vokalis men. Yo ora to. Ndak ambang. Nyimen. Ya, menika ada satu nomor lagu. Menika panyumunane pun MP. Mbaknya rindu dengan siapa? Rindu dengan rindu. Menika panyumunan Sugoto Tembengan dari kameramen dari teman-teman Sakura Production. Ada MB persembahan putra Bu ada The Music Internet Indonesia. Ada MB. Oke. Terima kasih. Apa tadi? Wow, Nika. Lah mikir kok yang tunggu lama. PKR. Oh, jadi tunggu lama. Aku pun dengar Dora kan punya panuan, Mbak Yono, sakit pelawasan, mungkin muncul lapa ikut. Di pura tamu sakit pelawasan, Dora kan punya panuan, kata uang ikut. Terus sesok esok.
ya teman-teman Sinoman. Ya Durga, terima kasih Fatur, thank you. Sahabat teman-teman buat rabada dibikiskan untuk bapak ibu semuanya. Nika sepindah paling ngaturakan wilujeng rawuh sagung para tamu kagung semana putri. Nika ngaturakan wilujeng lelenggahan kandhi nikmati pasugatan ingkang sampun samapta. Sinambi yang laras tetembangan sinaran para kadang putra rabada ingkang mije saking sida mukti menika salam marap kula kagung panjenenganipun Bapak Marmo, Ibu Karti wonten ing sayudan RT setunggal RW kali Sukorejo Kecamatan Pelempono Kiri Jawa Tengah. Ngaturaken gunging panuwun nggih menika hamung kasih kidaning campur sari putra buana awit mangke dalu taksih menika kalajengaken atur sugata ing dalem hamang gugati panjenenganipun Bapak Marmo Ibu Karti. Rene menika ngagem Nduk Rahma Nia sari ngaturaken tetembangan hamung kasih Kridaning campur sari utra buana mangke dalu kalajengaken malih atur sugata kunjung Bapak Ibu para pirenggas sedaya lan inggih hamung kamula pandhewara mbok bilih wonten kirang anggen nuju prana dumateng manah panjenengan sami hang ngaturaken cajong donga yang sak kata-kataipun katur Bapak Ibu para pirenggas sedaya lan inggih hang ngaturaken wilujeng sonten wilujeng lenggahan sinambi hang ras tetembangan amung kasih kridaning campur sari putra buana. Dene nggih wallahu afik lawan torik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun monggo. Sumangga. Rahma Nia mangga. Semeneng kangge nutup hamung kasih kridaning sinareng para kadang putra buana sowan lumarep keluarga ageng Bapak Marmo Ibu Karti. Sepeda balik kantor ageng menuju Prabu menuju Kutus Sagung para tamu. Sama para tega supaya tak sama kali menuju yang siang orang para tamu yang bagus. Hatiku sepi, angan-angan terasa dibalas terasa. Ingat lagi, kita cek dokter, keluarga sakit, pelausan, aturakan dokter Panuwun.